sembah nuwun kodang kuning katur ya Cahayu. Kok nganti gembrobyos kaya ngono kuwi. Ya Allah, Mas. Monggo saudara. Ayo yo. Asik. Spesial kagem keluarga besar bakso bismillah. Monggo sarang-sarang. Beksa. Nggih, jenengan aja maringi kula tampi, Pak, Jumat berkah. Penglaris. Nggih, alhamdulillah ya Allah. Laris, Mas. Penglaris mugi-mugi kancane akeh ya, Mas ya. Aja semalang
bayangaken iki. Lah nggih, napa tesih ngopi, Pak? Tesih mimi teng wingking. Niki juragan-juragan king pundi niki, Pak? Jatiyoso, nggih. Mas John, Mas Gendut, mengke kula tenggo teng mriki nggih. Lah nggih, absen setunggal-setunggal. Mas Gendut. Mas. Pak tanduk malih napa mboten? Lanjut. Napa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan, oke. Niki parkir mboten? Napa mangke? Kloter kedua, oke. Mas Gendut, parkir riyen. Siap. Aja semelang. kloter kedua. Nggih. Tasih kathah kok ya. Jaluk jeruk. Iki tekan ngendi? Oh, aja ya. Aja lali pawanengku. Mugi-mugi jenengan sehat selalu, panjang yuswa, nggih rezekine tambah lancar. Iya iki. Spesial juragane Bumar. Rada maju Gil. Ayo. Mas Wawan terima kasih. Mas Wawan terima kasih banyak pasukannya. Ini kita di sebelah mana? Situ saja.
tulisan warna abang tondo isih legan masuk Dik seger Mas Wawan tak gendong kemana-mana biasa Dik lah lala Ubuk kai kebang trito maya wengi nganti gagak rino Bumar ayo kata-kata buat Bumar kata-kata buat Bumar Bumar semoga Bumar sehat selalu amin panjang umur amin. Banyak rezekinya amin. Sukses dalam usahanya amin seket Bu orang ngono lho Mas Bu nek ngundang kiai mubalek larang dongane tok to kayoan karo bogel 50 mandi kok kamu masih celamitan toh aku mbol sak suwene bareng mereka Cilacap lho ngemis aku saiki padahal aku biyen anti lho ya ketoke Allah kena demit anu tampung laut yo lebokke nano Bumar di mana-mana Mas Wanto nyanyi Mas Kak Bayu Blas umur nih yen lewat aku kelingan ubuk kai biyen tanggul leren oh ya Allah matur sembah nuwun Bunda babak tulisan warna Sing apik nek goyang makane. tondo isih prawan sing nyanyi kowe guyon sampean kayak duit tenan iki lho. Ala tenan apa ora? Ra dikae nesu. Kula namung guyon, Bu jenengan iku piyai jane lok tenan ora. Ayo jalukne, jaluk. Mosok ngekei 50 dijaluk neh. Bu Murni ya guyon ya. Iya, jare guyon ya Bu ya. Iya. Kanca kula kathah ya, Bu. Boten Bu mungkin lagune napa nggih? Lagune apa? Entekno sampean sing entuk dhuwit. Masyaallah. Entekno. Ya toh karo goyang muser. Cat. Kosek Mas.
Jare kok nganggo ah iki Bu Murni iki. Iya, nenggo agek nenggo Oke, nganggo muter ah ya. tambah 50. Iya. Catetan sakjroning ati. Datan luntur. Saya merak ati. Aku kowe dadi garwa.